Lilik kuwi li saka pake nek li saka buke. napa nggih Pak Minto? Ndak mudeng aku. Dadi buke entuk tambahan 2 tahun ini malah seneng lurahe. Abot kok seneng. Paling gak SK-ne iso mlebu bank 2 tahun kas. Kowe kurang ngerti lho. Napa nggih Mas Lurah? Nek lurah iki ra tau bengkoke sing digadekno. Iki sing kudu menyediakan ki aku ngono lho, Ndeng. Kudu sing duwe gamelan. Nggih. Peniti to. Heeh. Abot peniti Pak timbang dalang. Nggih napa mboten? Loh. Bingung. Bebek Plonga-plongo. dalange iki yang Tenang, gak usah royokan. Waktuku kecil aku tak tahu yang mentil-mentil. Celukno wadya bolomu aku. Wadya bolomu kabeh ayo. Botak kowe. Lho, darani botak kowe. Rumangsamu walah won tawon. Lho, kok tawon wanto? Lah yo biyen kurut dintup tawon terus dadi lemu. Kuwi jenenge wanto kok mbok lokne tawon lho. Rumangsane iso. Kaya iso-iso lho, nyek kowe be nyepelekno kowe. Piye-piye? Terus ne. Botak nyek botak kowe. Kowe kok nyepele karo aku karepmu piye? Ora sungkan dipersani Mbah Lurah Darungan rene, Ora ngerti karo Pak Mas Lurah Nanda apa piye sampean iki? Ngelok-ngelok nih lho. Kowe rumangsa sing ngendang pamer, ha. Kan nek pancen nyoto iso terakno omonganku, Mas. Pak Bambang tuku gedang. Iso Be. Rupane koyo rupane kok cok bakal pintere ra umum ya. Lho jangan lho. Pak Bambang tuku gedang ditugel-tugel ceblok-ceblok. Tuku gedang tak ceblok-ceblok. Lho. Iso iki Be. Jam 4 kluget-kluget. Lho. Bar iki kowe Pisan kas nek pancen kowe iso bojone Pak Minto PN. Lho sik. Kowe bojone kancane mbok korbanke lho. Tenang Pak niki jelas bojone sakit Pak, tenang. Sik. Ki harus klarifikasi.
Iki jelas betul sakit, Pak. Bojoku kok wehne iki piye? Loh, kira-kira gak iso niki. Kowe ora ngerti. Bojoku ki isih penak. Lho. Apa gitu, Pak? Pisan kas. Iki gak mungkin Pak iso. Bambang potong rambut. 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 Kuwi yo rambut ning gone beda Lah, goblok. Lah, kaya ngawur iki kok. Wis rasa Piye unine piye unine? Unine niku mau Pak, unine. Pak Bambang potong rambut. Unine pokoke rambut. Wis ora usah digagas Pak Wanto iki arep nyepeleke ngaturaken sugeng dalu Pak Cangik, Mbak Limbo. Nggih, Mas Lendro. Pak, doalu mboten panggih Pak Minto. Wis pirang sasi to awake dhewe ora nderekke panjenenganipun, Mas. Kemajuan. Kemajuane nggo ndi? Pendopone Pak Minto wis dadi. Mm-mm. Wis magrong-magrong gedhi, mobile anyar, Fortuner. Tapi Guri ana tulisane SDI. apa kuwi, Mas? Sekar Dadung Indonesia. Sapa sing ngomong Sekar Gadung Indonesia? Tak ganti Napa? susu gede Indonesia. Loh. Oh. Timbang jenengan ganti susu gede Indonesia sesuk ganti tulisane, Pak. Apa? Dijual. Kok ngawur? SG iki seneng gairah Indonesia. Pendopone anyar. Mobil anyar. Sitok tak aku sing rada gelo. Apa, Mas? Treke sing bosok yo sik pancet kowe. Angger distatel kowe kaya wong asma. Cekek-cekek. Kabeh ku penuh dengan proses, tidak harus bareng-bareng toh nggih Pak Minto. Nggih. Kabeh ku harus berjalan Aku seiring ki toh, Mas. dipaido iki iso ora umum. Lah, Ora nggih. ora meng. Aku enek wong sugih ya ora nggumun, Wong enek wong melarat aku ya ora nggumun, Nggih. enek wong cetil ya ora meng, enek wong loman ya ora meng. Mergo aku sing nglakoni taun 2007 jeleput jan dadi kere ra turu ngomah pirang-pirang taun. Tenan kuwi busrine sampai katut Cina lho. Kowe yo ngawur iki Kak. Aku ora ngerti lho iki. Wah, lu cendalu Pak Minto. Nah, jeng dalu. Alhamdulillah saged sowan teng ngene darungan. Iya, Mas. Kula kemutan sowan teng kalih panjenengan. Oh, sebelum corona. Nate to sowan ning kene, Mas. Heeh, tapi Dalange Pak Minto, Pak Minto dagelane aku karo sapa? karo Wanto. Tapi anyuwun sewu yang ngasto wonten darungan dereng Mas Nanda. Oh, dereng Mas Lurah, dereng Mas Lurah. Mbak Lurah Nggih. sepuh sing ngasto. Wah, ngantos keuangan teng mriki, Pak. Kula teng mriki sing kula goleki namung siji. Apa? Goleki Bu Lili. Lho, lah ngopo Bu Lilik mbok Kaur golek? perencanaane awake sak meneh iki lho. Saune karo. Begrapyak era umum aku wis. Dadi Bu Lilik awake lumemu gedhi ngene iki. Lah seawet Mas, grapyak. Wah, gawe gelang iki sak lemari digawe kabeh. Krimping-krimping monggo lho Mas TB. Mesem. Iki mergo duwene ya bahagia lho ndek bojo Bu Lilik iku. subur kabeh. Subur, weh. Lho piyaine kae lho Mas, piyaine syukur kowe. Isin mesti isin. Hah? Diutang aku 5.000 urung kebayar. Lah ngopo kok duwe utang dadak duwe utang? Mergo saking senenge, Mas. Hebate warga mriki Mas ketok guyub rukun nggih. Lah, saestu kok. Apa awakmu ya pirsa karo piyai kene tepang karo piyai Darungan to, Mas? Nyuwun sewu, manu Pak Lurah. Mas Nanda. Asmanipun Pak Lurah Nanda Septian Dwi Cahyono. Weh, dek apal men lho iki. Nek mau Bu Lili. Bu Lili, Apa artine Lili? apa artine Lili? Li iku saka pake, li saka buke. Lili kuwi li. Saka pake, Nek li saka buke. napa nggih Pak Minto? Ndak mudeng aku. Dadi buke kulino dolanan barang sing cilik metu Lili. Oh. Dadi li iki saka Pak. Apal kula teng mriki, Mas. Warga Darungan ya pirsa kowe, Mas. Persono. Darungan itu desa yang terdiri dari 2 dusun. Terdiri dari 4 RW, RT-ne 16, jumlah penduduknya 6.174, rondone 593. Sik opo. Apal aku. Ora lho. Atik kowe kaya statistik ngerti ngono lho. Saking serawunge kalau piantun mriki, Pak. Ora ngono kowe kok sensus apa tekan rondo barang kok mbok gatekke to, Mas. Lah ngapa? Ketoke lehmu gak seneng rondo kok ketok nyoto. Ya ora. Aja dak sia karo rondo. Rondo kae wis ora duwe sapa-sapa, aja atine mbok gawe gelo. Yen mbok gawe gelo yen kowe ora trima, titipne ning bale desa. Ben dipangan kami tuwa. Kami tuwa uping. Lho. Kowe kok ya apal to iki? Kami tuwa mriki, Pak. Niku daleme guri niku. WC-ne loro, tapi welek kabeh. Oh, pembangunane durung iki kok ngawur niku.
Kula bangga lho Pak Minto. Ah. Kali panjenenganipun Mas Lurah hebate ngoten niku lho. Teksih dasar sih muda. Sik enom, Piyayine bagus. nggih mesti nggih berpengalaman dan berprestasi pendidikan jelas. Yuswane pinten Pak? Yuswane nyuwun sewu nek mboten lepat Mas Nanda. Iki nek kula Mas Tani Mas mawon nggih. Mas Nanda, Mas Lurah kuwi kurang luwih 33 tahun. Nggih to, Pak? Lho, jenengan yuswane 33, Pak. Kok mboten ketinggal lho. Piye, Be? Kaya umure kayak sik 32, Mas. Lho. Sik to kacek setahun lho ya padha ae iki. Sak taun ora tanggapan ya bosok ya, Pak ya. Bosok. Tapi hebate kaya Mas Lurah ngoten niku nggo Mbak Cangik. Hebate? Dados bapak kaya panjenenganipun bapake Mas Lurah niku bangga. Sebabe napa duwe anak dadi lurah. Mergo nek dadi lurah arep tindak, arep rapat mesti diderekke wong akeh. Ya ampun duwe anak Pak Lurah, ayo budal rapat diderekne wong akeh. Seneng bapake bangga. Sing nderekne sapa? Nderekke perangkat, ana carik, ana kami tuwa, ana modern mesti nderekke. Duwe anak dadi dalang kaya Mas Tatit, kaya Pak Minto bangga anake dadi dalang, arep munggah panggung diderekke yoga sinden nggih mboten Pak. Lah iya, Bangga, kebanggaan kok kuwi. Dadi nek duwe anak iku ditutno wong akeh niku terus bangga ngoten. Seneng to. Ya urung karuan to, Pak. Lho ya karuan to Mas. Justru nek ditutne wong akeh keluargane saya nelongso. Lho lah kok nelongso yo seneng. Seneng apa? Lho bangga ditutne wong akeh kok. Ya ora mungkin bangga. Lah kok iso? Lah nyapa mbahmu mati ditutne wong akeh ki malah sedih ora bangga. Tumon kowe wong mati ditutne wong akeh, aduh mbahku mati, alhamdulillah. Ora tumon. Aku kae sedih mergo ngenteni warisan, mbahku ora duwe warisan apa-apa iki kok. Wong kok rumangsane kok. Ya konsep iki beda. Nggih, Kebanggaan dalam arti Mbah Lurah nderek minggah ditutke karo keluargane iki karena kebanggaan punya prestasi. Betul. Ya lek wong umume wong mati diderekke iki krana kan kuwi kewajibane mergo arep dipiye wae melu berbela sungkawa. Nggih, lah niki sampe nek mati ajeng budal piyambak kok mboten purun Ben budal dhewe kono. Wong ketok wong iki nyuwun sewu kaya Mas Lurah iki sebagai pemimpin hebat lho Mas. Pak Lurah iku tanggung jawabe abot, ana maju lan orane desa iki gumantung Mas Nanda. Jare sapa dadi lurah abot? Lho jareku ngono lho. Dadi lurah enteng. Lho abot. Lah, enteng nek ora percaya Pak Lurah iki lho. Pak Lurah. Pak Kades. Sik iki sing kok rembug ki kono apa kene? Lho, niki ngrembug dadi lurah, Pak. Jenengan Lurah. Nyuwun sewu dadi lurah niku abot napa? Abot. Halah jare sapa? Lah nek abot sampean bengi kok iso ndalang sian. Nek abot itu sampean mestine ning omah silaturahmi karo perangkat desa mikir desane supaya Lirik maju. abot ki abot tanggung jawab. Dene lek perkara gawean kuwi punya setap. Kerja bareng-bareng asal tidak ada dusta di antara kita. Lho. Asline abot napa enteng? Ya bangga abot. Alah enteng. Abot Mas saiki lho tambahane nyuwun sewu tambahan jabatan 2 tahun to 2 Pak. tahun. Iki malah sangsaya abot Mas. Yup. Ada evensi anggaran saya saka pemerintah Pak Lurah langsung terdampak. Untuk tambahan 2 tahun ini malah seneng lurahe. Abot kok seneng. Paling gak SK-ne iso mlebu bank 2 tahun kas. Kowe kurang ngerti lho. Napa nggih Mas Lurah? Nek lurah iki ra tau bengkoke sing digadekno. Lho, nyuwun sewu mergo Pak Lurah iki tanggung jawabe abot mergo Pak Lurah iki seorang pemimpin. Mergo manggone ngarep Pak Lurah iki cara numpak bis ngono sopir. Wargane iki ngono penumpange ana menggok lan orane, ana apik lan ora pembangunane kuwi gumantung sopire. Nah, kuwi dirungokke. Ora paham niki Pak niki. Sopir niku manggon ndi? Manggon ngarep. Lah nyapa sopir kok manggon ngarep? Lho, mergo dadi pemimpin ki manggon ngarep. Apa kabeh sopir kuwi manggon ngarep? Ya mesti. Enek sopir manggon mburi. Ora enek. Enek. Sopir apa? Sopir becak. Ayo pancen dhek yo mantan becak mulo yo hafal. Sopir becak niku sopire teng mburi. Nek sopire ning ngarep jlunguh. BTB tak omongi ya. Pak Lurah iki nyuwun sewu. Pak Lurah ku abot tanggung jawabe. Mergo napa? Pak Lurah iki cara pewayangan pagelaran malam hari ini. Pak Lurah iki dadi Semar. Mas Yonom ku nggo takok-takokan wargane. Kena kanggo contoh Semar kuwi paling abot punakawan. Nek Pak Lurah kaya Semar. mergo tanggung jawabe Abot dienggo takok-takokan Pandhawa. punakawan sing abot dhewe niku sinten to, Pak? Ya jelas Semar kuwi mergo awake gedhe. Terus Ya Semar sing paling gedhe Semar.
Tanggung jawabnya sing paling abot. Tanggung jawabnya sing paling abot ya tetep Semar mergo disepuhke. Dadi wong sepuh ki le bisa menehi pitutur piwulang sing becik-becik. Lah sampeyan iki pripun to, Pak? Pak. Punakawan sing tugase abot dhewe niku mboten Semar. Lah sapa? Bagong. Bagong ki bocah nglonjom ora tau mlebu, nyambut gawene ora pecus. Bagong niku gaweane abot, Pak. Dia ini riwariwi Tulungagung Surabaya, Tulungagung Malang, Tulungagung Blitar, gawa penumpang ratau sambat. BB kayak iki ngono bis clok kuwi kok. Wah, ora pengalaman ngeten iki. Wong ora mudeng ya kaya ngene iki. Kaya pimpinan malam hari ini lho Mas, pagelaran iso rame iso meriah. Niki mergo ana Pak Dalang. Pak Dalang ki manggon ngarep apa ki yoga niki sebagai wargane manggon guri. Lah sopire iki ana kene iki. Jadi dalang kok abot, dalang enteng. Abot. Ora melu usung-usung debok dalange. Sing usung-usung debok ki panitia dalang teko tek numpak mobil tek rokokan tok tok tok. Oh, 50 yuta. Kuwi lek usung-usung debok iki krana kewajibane ning sing dikandhake abote si dalang ki duwe tanggung jawab pementasan apik lan orane. Tur perlengkapan tata panggung apik lan orane iki gumantung iguh pritikele si dalang. Iya, mergo ora pengalaman. Ora iso. Lho, apik eleke panggung iki ora tergantung karo dalang. Ya dalang ah Mas, Tergantung karo sing jaga diesel. lho. Kok iso jaga diesel? Nek diesele mati, lampu mati sono apa iso muni, dalange apa iso mayang. Tanggung jawabnya diesel Pak niku. Dalang mergo bayarane larang iki mergo dalangku melek Mas. Lah rumangsamu yoga iki suwengi turu ngono piye? Iki yang melek kabeh Mas. Loh, mergo dalang ki ngetokne swara nggih to Pak Minto. Lah sindian iki apa bisu? Dalang ki nggawa gamelan komplit. Alah, apa iya? Wayang komplit. Sampeyan teko omah usung-usung gong ngene nggo gawean gitu. Ora ngono tegese iki sing nyiapne iki sing kudu menyediakan ki aku ngono lho, Ndeng. Kudu sing duwe gamelan. Nggih. Ya umpama nyilih ning lek kudu tanggung jawab. Ning lek umpama duwe ngene iki kan ya panggah kuwi iguhe si dalang. Mboten kula tanglet. Sing nata gamelan kali sing gawa gamelan saking griya teng mriki sinten? Trek karo penitine harus sopire. Peniti to? Heeh. Abot peniti Pak timbang dalang. Gini Pak mboten? Loh. Bingung. Bebek Plong-plong. dalange iki nganggo jarik mergo nganggo jarik. Lah rumangsamu iki sarungan kabeh opo piye kok iso? Wah niki bosane ora pengalaman ya ngeten. Dalang kuwi enteng mergo disengkuyung karo yoga karo sinden. Saiki iki perkara sing tanggung jawab sing abot. Saiki sakmene kae sing dipirsani penonton semene kae iki sing tanggung jawabe paling enteng sapa? Sing tanggung jawabe paling enteng Bu Srini. Loh. Kok iso Bu Srini, Be? Mergo mek tugasnya mau nampa duit karo ngitung blonjone pemain. Udu perkara sing nampa, sing ning panggung iki lho. Sing ning panggung. Sing enteng dhewe. Jenengan awakmu. Lha kok saged? Lah kowe rene nggawa apa? Mboten nggo napa-napa. Mik wae lho kowe nyilih prabot kok kene. Coba. Ayo, Be. Kowe arep joget sing nabuhi ya gawan saka kene. Dalang. Heeh. Kowe arep nyuwara sound system kok kene. Kowe kok mbutuhke sindian sing nyapi ya dalang. Ayo, aku melok sampean ayo Pak ya. Ngisuk ya. Kok malah diwalek karo Pak Minto. Ya. Gawanmu ki apa rene mung gawanmu lho mung cocot tok. Cingur. Lho. Congor tok. Aku melok sampean. Kowe aja nyepelekne Bu Srini lho, Pak. Anu Mas TB. Bu Srini ku tanggung jawabe tresnani Pak Minto. Pak Minto semono tresnani Bu Srini supaya dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah sebagai percontohan desane. Nyuwun sewu jenengan tresna saestu kalih Bu Srini, Pak. Piye wong jenenge wis nikah dadi suami istri ya kudu. Jenengan rewangi pecahing dodo utaing ludira. Lah iya jelas. Nek ana apa-apa tetep belani sing wedok. Belani sing wedok. Tak niki kula tanglet. Heeh. Umpama Bu Srini niku diculik kalih wong, dicolong kalih wong. Heeh. Terus tiangin niku nuwun tebusan dhuwit 200 yuta. Kamangka panjenengan niku melarat rande apa-apa. Carane pripun? Iso nyampetno Bu Srini. Ayo. Niki Ayo iki dajal tresna tenan apa ora iki? bukti tresno niki ya, Be ya. Sampean Bu Srini diculik kalih wong, njaluk tebusan 200 yuta. Kamangka sampean ki dhuwit ora duwe, omah ngontrak, mobil nyewa. Piye carane nyampet? Ya sing penting digoleki. Nah, ora iso ketemu golek ning ndi? Wong nganggo tebusan. Wong kudu kon nebus nek kepengin ketemu. Digoleki utangan. Halah sing ape percaya sapa? Wong sampean ki rande popo kok. Nyilih karo kanca. Ora mungkin dipercaya bungane gede.
Sing iso mekar. Sik, iki padha nyun sewu Pak, jenengan tak males nggih Pak. B, upama kowe dadi melarat rat sak ngisore wong melarat ora duwe apa-apa. Delalah bojomu kowe tanggapan diculik wong njaluk tebusan 100 yuta. Piye kowe dadi wong lanang? Tak nyang no. Lho. Lah bojoku sadurunge karo rabi karo aku 350 gelem mosok saiki njaluk 100 yuta. Lho, lah kok gelem piye? Biyen iki bojomu 350 gelem nyapa saiki jadi 100 yuta. Tak nyang no. Lho, lah bojomu kok 350 biyen bojomu mantan apa? Purel. Lah niki lho. Ngene kok diomongne kula niki lho. Nek mboten kalih jenengan dalu meniki mboten derek kula, Pak. Nah, iki lho. Gelo kula sebagai kanca niki lho isih enten buktine Pak Minto. Kula niki nyuwun sewu nek karo TB niku tegel karo kanca, Pak. Piye coba? Niki TB wingi kula rak tanggapan campur sari. Heeh. Gene kula niki sik udan terus ngeten niki jenenge ketiga basah, Pak. Ya ketiga basah. Bojone kula niku dinodai karo TB. Cara jenengan pripun niku? Lambemu sing apik lho. Pak ampun percaya, Pak. Lah, kula niki lho Pak, kula buktine niki lho, kula Sedumuk bathuk senyari bumi. nggih paribasane bojo ngoten niku. Heeh. Niki kula WA, bojone kula malah dinodai. Kula WA ngeten. Sing ngomong dinodai sapa? Lho, aku bojoku mbok nodai. Sing ngongkon lak kowe to. Lho, lah ngokonku piye? Niki lho, kula wacane nggih. Heeh. B, aku iki tanggapan campur sari. Tulung mara omahku mergo iki arep udan. Engko dastre bojoku angkaten aja lali manuke lebokno. Lho, niku Kula napa kliru, Pak? Kowe ku bersyukur duwe kancaku tak tulung kowe ku. Tulung. Kata niki pripun jenengan dikon? lah niki lho isih Pak buktine. Kok dituduh menodai niki apa mboten kuculuk, Pak? Sing ngongkon kan dekne. Kula niku DWA. Di WA. B, aku tanggapan campur sari, tulung kowe mara ning omah mergo iki arep udan. Engko dasare bojoku angkaten aja lali manuke lebokno. Kula napa kleru? Nah, iki sing kleru penemu ki awakmu. Krana awakmu karo Slendro kan kanca akrab. Nggih. Krana dhek iki lagi nyambut gawe, njaluk tulung ning awakmu kon ngentas utawa kon ngangkat. Ora ana tulisan ngentas. Kon ngangkat daster ki tegese sing arep kudanan iki angkaten ganen nang jero simpenen. Lah manuke aja lali lebokno tegese iki ning njaba ning gantangan kon lebokke ning emper. Artine ngono kuwi to? Ora Untung bojomu kok gelem. Lho. wis kocok Kan, Pak. Alah malah padha nyancang piring ya ampun. Sik sadurunge mangan iki pundhutane lagu diaturke. Nyuwun tulung Nduk Mita karo Mbak Diah disarahke sik Mame. Iki ana pundhutan ninggal katresnan iki mau. Wah, iki cocok karo sunane tukang adang guri nyuwun ninggal katresnan, Pak. Heeh. Panci Sekar Gadung ke penggemare akeh kok, Mas. Katur Bapak Minto Darsana ing pagelaran kula nyuwun gending ninggal katresnan. Gending menika kula aturaken dumateng sedaya kanca ingkang saking Blitar, mugi ndadosaken sukarna ing panggalih. Yo, kaya ngapa? Ninggal katresnan digarap langgam dhisik, Nduk. Yo, kaya ngapa? Langsung, Mas. Pundhutan saking Bapak Santoso Sarang diaturaken sedaya penggemar wayang kulit ingkang kepareng mirsani wonten ing darungan. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggalku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rino Katur Mas Joko Wibowo sak rombongan saking Sumbragung Rejotangan rawuh wonten Balai Desa Darungan wilujeng dalu wilujeng nyimak pagelaran wayang kulit. Matur suwun Mas Joko Wibowo. Kaya tuing ngene
Ojo lali pawelengku kemana kemas aku tak setia satu pagelaran kejaba mirsani lelucon Mas Andi. Nggih, Mas. Pak. Iki pancen pengin enggalo tetembangan ki diaturke. Apa meneh sindene Sekar Gadung kompak ra umum, ge energik kabeh. Nah, coba aku nyuwun tulung panjenengan duet karo Mbak Lilis, duet karo Mbak Punjung. Milih Ayo. WB. Milih niki. Yo. Oke, Lilis yang budi. Oh iki lho. Nek aku gelem iki. Iku bakul hand body be. Iya. Ini Aku tukar tambah iki tombok vario siji karo bojoku wani niki aku iki. Gelem kowe, Be? Lah iku luwih sing elek saka iki aku gelem kok pemenas sing iki. Ora ngono kuwi kok gregas men to be iki. Lek pancen sampean wong ngono lanang, to, Mas. lek arep nresnani nyang wong wadon kudu dicara nganggo gandrungan coba. Ayo. Oke, gandrungan. Setunggale sinten Bapak niki? Mbak Sulis, kalian Mbak Sulis. Oh, Mbak Sulis. Mbak Sulis ya, enggak apa-apa Mbak Sulis. Heeh, Mbak Sulis. Aku gampang lali karo Mbak Sulis iki. Oh, blangkone dingge be. Gawe oke. Di ben ra ketok gundule nggih Mas. Nah, kaya pentol korek lho Mas, lek ra gawe blangkon. Oh, anek rai cawe itu kudu ganteng ya. Ya iya no, kudu gagah perkasa, ngono lek kaya pentol korek. Piye kok nangis iki lho? Kok Lho iya piye to? ora Mas? usah nangis. Apa Rasane. lho? Masa aku dinyak pentol korek rapopo. Katen bat. Aku dinyak mbok dielek-elek rapopo ning kebangetan siji. Lah apa? Masa blangkon dikai fresker. Iki yoga-yoga iki ngerti nek sirahmu iki kembung. Kembung ngono masamu tuman sirah dikeroki ngene nih. Nyuwun sewu Pak Minto niki ngenapa niki Mas TB gandrung nggih? Ya, Pak. Allah akeh nek. Tanda sayang lho kuwi fresh care. Sayang piye coba Pak. Ampun Pak. Ora Malah mah. wangi lho Mas, malah wangi kok Mas. Ora usah. Lah akeh ning ngekeki. Lah iki balsem iki. Lah kowe milih dikai balsem apa dikai oli? Iki dipasne nyuwun sewu Pak Minto jumbo kalian pambutanipun Mas Nanda Pak Lurah. Heeh. Iki ngersake lakon pramen ketoprak kala wau. Jadi mengke wonten lakone kalih gandrung disesuaikan. Wis dadi Ira-irane apa Mas ira-irane? Sri Sri Tanjung Mbak niki mban dapur Mbak. Oh iya wis. ya. Ban Mbane kemenyek ngono ya. ya niki napa niki kula minangka dadi sida paksa. Heeh. Mbak Sulis niki garwane kula Aku Sri Tanjung. Sri Tanjung Oh aku iya. sida paksa. Kowe iki begendong. Kok begendong ki apa? Begendong. Lah, Mban iki Mban. Kono Begendong. Begendong ki Begenten. tukang layani aku ngawur begenten. kowe nyanyi sing engko terus aku teko ya. Ya coba kaya ngapa dicake. Turuk. Biong Ban, dalem-dalem Kanjeng. Wonten dawa. Aja mentel-mentel tondo. Wah, iki wis kawan bayi lho Kanjeng, pripun? Ngene lho Biong Ban. Wis sauntara suwe Kang Mas Sido paksa kok ora kondur-kondur ya Biong Ban. Lah nggih lho, Sri Tanjung aku sing teko wong ayu. Kang Mas Sido paksa. Dara. Kok nyosor ngene. Dara. Jenengan apa Dara. mendem? Kowe iki bojoku.
Ngapa? Lah abdine iki pengen ngersakne ya ora apa-apa to. Aja kaya mangkono to Kang Mas Ida paksa panjenengan sampun rawuh Kang Mas panjenengan ngersakaken unjukan napa susu kopi napa jus Nek saged iku ya susu ya jus. biomban karena biomban Dalem niki lho. Sri Tanjung garwanipun Kakang Injih Kang Mas Ida paksa Lagi wae Kakang marak suwane nggone Gustiku malah pikantuk dawuh supaya supaya wargaku ayom-ayom tentrem. Ngapa taktok-taktok iku? Aku mek didono. Lah ngopo? Kentongane wedok. Lho, lah kok iso wedok? Ya delengen to. Ngawur iki aku arep ngomong karo bojoku. Sri Tanjung garwaku wong ayu. Injih Kang Mas Lagi Ida wae marak paksa. suwane nggone Gustiku Sela Hadikrama. Aku supaya ngupadi tumbaling praja kanggo kawulaku Sri Tanjung. Banjur aku mbok tinggal Kang Mas Ida Oh, oh. paksa. Sliramu ning nggone Taman Keputihan kene aku tak ngupadi. Taman Kaputren Doro Kang Mas. kaputren Ora. sanes keputihan. Nggih, Pak. Menika penyakit Nggih, Pak, taman apa niku, Pak? Taman Kaputren Kepatian. Oke, ning nggone Taman Kepatihan. Mula Sri Tanjung aku njaluk pamit wong ayu. Injih Aku tak Kang ngupadi Mas. tumbaling praja ya wong ayu. Injih mboten ngunjuk rumiyin Kang Mas sampun Iki lho. damelaken niki biomban. Niki Doro kula damelaken susu. Yo biombane lek ramen. Cita paksane ben modot. Monggo Doro jenengan seruput susunipun. Kok mbukai presker kok Sing sedotane. meneki aku biomban lenggah. Ngapunten Lenggah, Doro, lenggah. ngapunten. Bukae presker Menika ora? Mboten Mas. Oh, bojoku kocruk. Timbang Pengen dikei apa, susu Kang enak Mas? kopi. Lah ngopo? Nek kopi ku irenge akeh, Lah nek susu. susu irenge saiki. Mbok aku ora roh, Bir, ora tau ngerti kok. Pripun? Wis, Sri Tanjung. Nggih Kang Mas ngatos atur nggih Kang Mas mangke menawi bidal nggih. Iya Sri Tanjung. Aduh, aku tak budal ya Sri Tanjung. Nggih, Kang Aku Mas. njaluk pamit wong ayu. Nggih Kang Mas. Matur suwun Doro. Aku pamit Sri Tanjung. Biomban Wonten dawuh Doro Putri. didongakne ya biomban muga-muga Kang Mas Ida paksa menang jroning perang. Inggih Doro inggih panjenengan sing sabar. Iya biomban. Iki sapa Sinten? biomban? Sinten Doro menika kados pripun moncrot. Sowui. Sapa iki Kowe biomban? dadi apa? Sila Hadikrama. Lah kok sarungan maca andukan. macak ben lakonan prajurit kepatian. Iya. Sri Tanjung. Bengi iki sepi, aku arep berhoi. Kok kaya mangkene to biomban? Loh, Doro kula nggih wedi Doro. Sing Sri Tanjung sing ndi? Doro. Sing Sri Tanjung sing ndi? Aku Sri Tanjung. Ah, loro-lorone ra apa-apa. Pripun Doro Putri? Awak kunci sik. Adewe kudu iso ngadepi iki lho biomban. Ngeten mawon Doro panjenengan dhisik. Panjenengan Hei. dhisik mangke lek penak terus kula. Wis ora usah royokan, kabeh mesti kebagian. Ayo Sri Tanjung manut dadi Ora sudi. Aku wis duwe bojo. Aku wis duwe bojo sida paksa aku ora sudi karo kowe. Tenang, gak usah royokan. Waktuku kecil aku tak tahu yang mentil-mentil. Doro pripun Doro? Oh, Jaluk turung iki lho. Tolong Mas. Baginda. Nyuwun tulung Kang Mas. jangkrik tukang kibot iki ra entuk apa-apa semalah entuk. Kuwi ku bagianmu kuwi iki. Lawangnya dikunci ki mau dibuka kok adewe iso nembus lawang ya. Tanjung. Manuto tak pek bojo ya wong ayu. Ora. Manut mawon Doro Ora iso. timbangane mati Iki aja ngawon ya wis kowe iki. Oke, ya jenengan mawon Aja kowe saja. dhisik kowe. Kula boten purun. Kowe
engko nek Sampun penak nombor Yo. panjenengan mawon. Apa ngerti kan? Tah. Monggo. Pak kula ora betah. Ngerti wong loro kaya ngene. Ananam pace apa titik apa dia apa titik good apa dito apa di good apa cie manut yo. Kowe wis Jenengan manut mawon. kowe wis latihan to. Ayo. ora kowe ki aja kemalah nonyol-nonyol ning bendarane iki piye to kowe Jenengan mawon. Ayo manut to kowe. ora setia aku karo kowe Manuta ora lah cara. Ora pertama pancen loro tapi suwi ora. Aku yo ngono kok sosok. ora Manut to yo apa aku kurang bagus? ora iso aku wis ndek bojo sing bagus Sopo? aku mau karo kowe Sopo bojomu? Kang Mas itu dipaksa Sido paksa, sido paksa. Sido dipaksa piye? Bojomu kae dure sak botol Yakult. ora apa-apa tapi kan pas Gede dhuwur. Balsem. Kan Ndara, saya. Ndara jenengan cobi mawon. Pelok. Kadose- Ayune tumpuk undung. Ayo segi. Aku ndak gelem Ndara aku. Biomban piye iki biomban piye biomban Kang Mas itu pas kok ora ndang mulai-mulai Ate koyo pitik jagung karo babon ubur-uburan saya peke. Kula mboten purun Ndara menika gundul kula mboten purun. Karo kowe tresnaku tumpuk undung. Loh, sok. Bu Lili, ampun Bu Lili. Ah, Bu Lili lu goneng kene. Manut karo aku ya wong ayu. ora Ban liburan bendaramu supaya gelem. Ndara Putri, ampun to panjenengan manut mawon. aja kaya mangkono Panjenengan coba riyen. Menika ingkang sinuwun lho Ndara Putri. biomban Panjenengan manut saderenge kan boten gundul. Cobi jenengan aja ngomong rasane sing biomban. gundul ngoten lho. aku ki tetep setia karo Kang Mas itu paksa Gundul iki biomban ana manfaate. apa Nek sing ngisor gak kuat gawe iki. Ananam paci. Wis saweneng berarti iki bayang kok. Tanjung. Reh. Yen to tak gawe kanthi cara alus kowe ra gelem, apa kowe kudu tak rada paripeksa ning papan kene? ora iso Ora bakal ana sing bakal tetulung karo kowe. apa mbok kira aku wedi karo kowe Celukno wadya bolomu aku. Wadya bakal bolo mundur. ngete kabeh ayo. Iki sapa nek iki? Ayo kono. Ayo kono. Kapokmu kapan kowe? Kapokmu kapan? Mas. Yo. Iki lho sapa? Apa mbok kira aku wedi karo kowe? Aku dewa dia bolo. Apa ora wani-wani karo daraku? Wani karo aku. Yo, jangkrik jebol pisan kathok. Kowe iku lho sapa? Ayo kapokmu kapan apa ora? Wis. Wes. Lah kene. Lah kene diombeni sik diombeni. Lah kene diombeni be sakne lho. Wah. Kowe lho sing lho dikromo ya yak-yakan ngene iki lho kok. Jangkrik banyu kayak balsem. Kowe ku langsung kena ke lambung be. Ayah Nanda. Tolong ayah. Sapa? Ayah Nanda. Tolong. Ayah, tolong ayah. Kang Mas itu paksa Banjara. Kula menika sampun kapang sangat kali panjenengan Kang Mas. Dara kula itu paksa panjenengan. Iki lakone Ganteng piye? yo biomba. Aku yo jatuh cinta karo daraku lho. Biyen
ndek gawe Ibu Lili. Ibu Lili. Ya ampun Bu Lili. Enggak tahu, enggak tahu. Bu Lili. Salah orang lho Mbak Yu, salah orang. Ibu. Wah, iki ibuku kaya Sondoro. sehat kuwi. Oh ngawur akeh kok. Bu Lili, tolong. Tolong Bu Lili. Aku dinodai. Bu Lili, kamu harus tanggung jawab. Kamu harus menikahi Pak Minto. Hah, wis malah kacau saya kira kalau. Pun iki Pak. Planning pun minggah Pak diatur napa Pak? Pak Lurah Pak. Lah sing nggawa munggah lek panjenengan. Ora Harus tanggung jawab. kok. Kata Pak Lurah. Saniki jenengan pilih napa? Pun niki jenengan pun minggah. Pilihane loro Pak niki. Sampeyan Napa? nyanyi, napa sampeyan ora nyanyi tapi nyawer. Wis gitu. Nyanyi. Mboten saged nyanyi. Saged Pak. Nggih. Nyawer mawon. Alah bocor to Pak. Mboten wonten bulurah mboten sekeca mengke. Duh, bulu. Lurah ing kampung ndi? Loh. Mas, Mos aku ya kire mbok tane di sikilku. Nembang Pak. Lah Bu Lili mungkin ngersake tembang napa? Bu Lili mawon ingkang nembang. Nah, nggih. Bu Lili kersanipun radi man. Oh Pak Lurah, permintaan lagu napa Pak Lurah? Lho, nggih niki Nah, saking niki marga. pamundhute Saking warga marga, ya, masyarakat panjenengan, Mas. Napa kali Ibu diaturi Request mawon, request mawon. Oh, request. Nggih. lagunipun menapa? Lho kok ngebleng? Mboten ngebleng wah. Be ngene Ibu Lili malah ngebleng, Be. Wis, napa dices mawon niki? Napa Mas? Request napa Mas? Hah? Ayang-ayang Pak. Duh, gede dawa. Teh sapa kok kaya nggone maratuwa. Tak pluruti. Tak pijenti. Ngawur iki ra roe. Nggih, ayang-ayang nggih Pak Lurah nggih. Mboten saged. Pun. Niki sing nyanyi Mbak Nggih, nggih, Paranggono. Mbak Nah. mawon. Ya, iki pundhutane Nggih. Bapak Kades Bu Lili ngersake tembang ayang-ayang. Yuk, Ayang-ayang. langsung dados. Bu Lili joget. Sembah Kula suwun. tak nyawer mawon. Oh nggih, mboten apa lah. Sungkan kula Pak Lurah jenengan. Mboten usah to Pak, Pak malah repot-repot. Bu Lili badhe temu Bu. Badhe temu ndi? Jenengan nggih. Nek ra nggo dhuwit nyilih Bu Lurah sik ora apa-apa. Wah, Oh, nggih, matur sembah nuwun, nggih suwun Pak Lurah. Nggih. Luar Ki biasa. Wis diaturke Nggih. Bapak Kades Bu Lili pun derek berpartisipasi. Nggih, Pak. Wah. Tembang salajengipun Mas Andi, Monggo, Mas Pak. Sintu diaturke. Napa menika, Iki ana Pak, pundutan sesideman mengko diwaturke wanci gara-gara Gara-gara. pundutan saking sesepuh RT 04. Heeh. Nggih. Bablas kaya ngapa? Nyuwun gungan pinali Mbak Pipit. Sinten? Mbak Imas. Baik Mas. Mbak Luki, Mbak Diah. Mbak Diah. Iki ana pundutan Kembang Probolinggo. Ya. Kaya apa? Langsung diaturke. Yuk Kembang Probolinggo dados. Piro-piro pamundhut kang wis diaturke Mas Andi, Nggih, Mas Pak. Indro. Nggih Bapak. Muga ndadekake sukarna ing panggalih. Leres. Betul. Ah. Saged dados jampi saya. Iki dibablaske sing ro nembang sing akeh. Sinten Kaya menika? apa? Hani. Kaya adat kang wis lumeku lali janjine. Yo langsung terima kasih. Menika wonten pundutan saking Bapak Kades Ndosari Oke. ngersake tembangi Gegis. Kagem kadang-kadang Kades sekecamatan Kademangan. Leres. Iki ya diaturke Mas Lindro. Nggih, Bapak. Ugi wonten pamundhut saking bilanipun Mas Joko Wibowo saking Sumberagung menika dalasan Mas Wahyu saking Berjo menika nggih nderek mirsani
Mugi ndadosaken syukur ning panggalih. Nggih. Ya, kaya ngapa Ki Mas Joko Wibowo ya rawuh pundutan saka Mbah Ndosari diaturke. Ya nduk sapa sing ngadeg tembange Grigis langsung diaturke. Ya, luar biasa. Mas Lindro, Mas Andi. Iki uga ana pundutan gethuk ning saderenge diaturke sak tembang panjenengan paringi hiburan warga masyarakat Ndarungan panjenengan piyambak sing nembang. Lah. Oke, nggih. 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 Anu nyuwun Jogja man Pak nggih. Wah, iya. Ayo Jogja, Ya. Jogja. Nggih, ha, iki diaturke sedaya pamirsa Sekar Gadung nggih, Mas. Siap. Nah, Ugi segenap perangkat Ndarungan tanpa kecuali. Ya. Cicile aku bangga karo kowe wis nampa apa anane wis aku ra bakal mletre ojo sumpah terus aku ra bakal ilang darat koyo kotaku Jogja kowe jan istimewa ibarat koyo kotaku Jogja kowe jan istimewa. Iya, terima kasih. Mas Andi, Nggih, Pak. Mas Lindro, Wonten dawuh, niki Bapak. panjenengan saged matur dhateng Kang Manggugati. Oh, nggih. Kalian Mbak Lilis ben jumeneng tembange larang panas. Larang aras. Nggih. Oh, Tak walik ben ndak udan ngono lho. Dan begitu kok tembang apa? Nggih Pak minta ingkang wigati namung saged ndedonga. Nggih. Mugi-mugi paripurna anggenipun desa Ndarungan ngawontenaken adicara merti desa utawa Utawi bersih bersih desa. desa. Mugi-mugi dumateng Bapak Lurah Mas Nanda. saprangkatipun Nggih. lumuntur dumateng sedaya warga desa Ndarungan tansah cinaket wonten ing rejeki tebih ing bilahi gampil anggenipun padha sandang papan lan pangan tansah diberikan kesehatan lahiran batin. Nggih, Amin. mugi-mugi desa Ndarungan Mas Andi dadi desa-desa sing balbatun thayyibatun warafun ghafur. Amin. Amin. Yo, kaya ngapa? Diaturke? Nduk, Lis yo. Tatit ngadekole cah bagus ngene, gantene Pak E sawetara. Mas Dokter Bersanya. Endi sampure? Panase kok kaya ngene. Yen to mantok bantere seryane. Sarinane sawengine lho Mas Andi. Mong rasake panase kaya ngene. Larang mutia, larang pangan. Saben dina mung tansah keloyongan. Tandur-tanduran karuan. Lepas apa sing
liyane lo Mas Mito sarinane sawenyine mong ngrasake panase kaya ngene larang udan larang pangan saben dina mong tansah kelayangan lo Mas lemas sama kegeningan lemas sama sing pada kekeringan yen nama golek yup-yupan ora betah panase banter tenan Mas Andi Tebe angin silera karuan katane mus larang udan tenanan yen aman golek yup-yupan ora betah apane panas tenan angin silera karuan katane mus larang udan tenanan Koko sing dupa kumun